dudanya ada orang kanggo nang nyong ya. Ya ora sampe nyong ya. Dadi nek anu rekan nawani kaya kowe duit segepok apa semobil kowe itu gelem. Duit tok kowe. Nek anu nawani bojo ngomong apa duda apa pamane bujang kowe ngomong. Kaya kowe. Nyendut. Rungokna. Nawak-nawakna bujang mau bojo wong malah mang bakul sayur anu kepriwen. Anggap-anggapane itu anu menadai lanang-lanangan apa? Ya butuh duit kerja, udah butuh wong lanang. Wong bakul sayur ditawani bujang wong, dudak, bujang. Helme nang ndi? Ada jelek duit kok malah ditawani bujang. Jaket ta wis. Kan ora mlebu. Jaket ta wis. Nyong, anu lagi menyendiri, lebih baik sendiri dulu karena tidak ada yang mengatur ya kan. Karena lebih baik sendiri apa-apa keturutan. Pengen mangan bakso keturutan, pengen mangan mie ayam keturutan. Iku jakete kowe wis kena. Kayak gue, rongok kena. Aja nawan-nawani bujang wong, apa mani bujang, apa mani dudak. Sing penting ditakai. Ya nyaki gawe duit dewek. Wis kala. Ana gecuk iki. Bujang ana bujang ora gelem kowe. Bujang ngomong ditawak kena kowe bujang ngomong. memiliki pangkarmu Beli kan?